Gustiko Adi kapal maru hewan dalu utawi sing karo maca pandhawa kados sinebat inggil wujudipun enjang amrani anuwarken sing sehira mari ngono Adi cara tukar kembar maya masnya aja yang jalan sing wis sabdi kembar Adi cara balas ambalan kanal gelio kualane asmane tempaten putri sami ambalan kanal ning tempaten gelio kang winastan gondang kasih jatan sarono pinanganten kakung yo bales ambalan kanal ning tempaten putri kang winastan gondang tutur suruh sampeyan bosipun pengin meroh nadhapa bejo laman kuwi sampeyan sampun manunggal cipta rasa gede tunggal rasane para wong iki janji makan sampeyan kok mlebet adicara salajengipun sampeyan mlebet adicara wiji dadi utawi menginjak mungkin bisa tidak ayam kawihat pecah kawistara diri teman kakung bab punika asup prawan kita awak pilih teman kakung calon dados lantaran itu utawi wiji ingkang suci berarti membangkit putra pinantriya tetapi tingkah lajeng sampika pinanganten putri kita ajeng kudu kepada ingkang kesami semoga dumateng pinanganten kakung samenika babat adicara winijika paripurna adicara winijika salajengipun samenika mlebet adicara junjung derajat samenika asup prawan kita hawa pilih pinanganten kakung saged junjung derajat ing manungsa sampe saged sejajar kalian jajating beliau dikasih tahu ya Bu ya biar langsung tak kasih wis binesti ana titah Gusti asipat jalu lan wanita ingkang nedya ngancik kalamadya anenggih sambut silaning akrama samenika pinanganten putri paling asma Den Ayu Mutiara Budi Farhaningrum putra putrinipun dumugi Bapak Heru Susianto kalian Ibu Dewa Ayu Kudu Sumini lajeng pinanganten kakung paring asma Rizaldi Wilmama putranipun dumugi Bapak Samsuni kalian Ibu Syafa'ati adicara salajengipun sampun mlebet adicara Unjuk Tirta Wening ugi dados pratandha kalawan sedaya tumindak miwah tumindak gunalan muni badhe kepenggalih kanthi wewaning nama satemah amung rahayu kang bakal tinemu lan mugi-mugi pinanganten saripit sapunika saged nuwuhaken kautamen ingkang suci para rawuh ingkang dadi demen para rawuh kakung putri wiwasa bagi manapun luhuring dharma salajengipun sampun mlebet adicara sinduran utawi adicara sindur samenika adicara sindur ingkang katuraken dumateng bapa kita angasta kanca ing sindur tumuli anake putra temanten kekalih tumuju giat kang pinuju mlebet ing sasana bahagia tumuju ten kursi pawekran yang nggak penting
Sidul utawi Adi Jawa Sidul. Kemuliaan itu teman-teman kekali menuju dan yang menuju sampai korban Adi Jawa Siduran kados munen-munen anjing jiwi gumantung saka wati anjing jiwa gumantung saka musmana anjing awak gumantung saka meninggal. Satu perangkat berbeda. Setelah jadi pun cari kelompok Adi Jawa perangkat tidak bertiga. Bila mereka kok semereka Jen Bagus Rizal di Utaman lenggah iman konsisi bener. Jadi tempatnya Putri Mutiara Budi Warnando lenggah iman konsisi kita. Iya ya Pak, anu bisa keloro Pak Jogote. Iya, keloro iya Pak Jogote ya kudu beda-beda ae. Mangkon timbang relasi para kita teman-teman kan kok beda-beda akan teman-teman pinangan salibet. Paripurna Adi Jawa Pangkon timbang anu saklono tak nggunane paman kiri ya, Ger. Paman kiri sama panggonan iki bapak tuh ini ibuku saiki lenggah ono ya, Ger. Para lamu ingat dan bilang Yesus itu punya ciri bibi laksono sampai dia pinangan dan kakung doyo-doyo ngasto film lampus ingkang isi was kamu apa Jawa ketos kalau wijo sekarang perkawan kang karuno ketandang ketampi mawi sindur ingkang awal eratno kuno tomo kono cuma yang kiri sampai dengan putri pinangan dan kakung paling kuno tomo koyo cuma yang kiri sampai dengan putri kuno tomo koyo sama itu wujudipun utawi tegesipun tanggal jawabipun riyo cuma Allah kita terima yang dulu mungkin berkah yang dulu rezeki berkah bisa tuku mobil mewah bisa tuku masih mewah dan bisa mudah kaji nyaman dalam sebenarnya tegesipun tidak jauh kumpul terkejibut sama itu bisa sesuatu Porono ingkang dadi mana? Ini kelompok Adi Jawa panggil teman teh dimuji bilang kata salibit dari bikin ayu mutiara budi Pak Haning lo putih itu dimuji Bopo Heru lagi kami dengan kelompok Adi Jawa dahar tebul ayo iya mas satu iya mas iya ganti ayo mas ojo bopo Mas aku wedi lho aku kira-kira kok dia tenang wae saking semangat ya Bro ya. Kok biasa dan saiki kantos dulu nggih. Nah, jelasnya nggih. Kok suwi mentok Mas yo hati-hati awak-awak to. Ayo kita pripun Dik? Yuk
kanggo yo pangkat marah pangkat dipegang dagunya tunjuk tertoning kita atas pertanda kalau sedaya tidak iwah tidak punang muni bagi kepenggalih kanthi wewenang nono sampai namung rahayu kang bakal temu lan mugi-mugi dinate saling bicarita saged nuwuhaken kautaman ingkang suci lan mugi-mugi dinate saling saged pembabar sampai mlebet adicara mapak ingkang besan sama dengan Hamanggung Hati Bopo Heru Susiano kalian Ibu Dewa Ayu Kuswini aturaken kawilujengan dumateng para besan sapunika Bopo Rizal Lihat kamera ibu. Oke good. Oke lihat sini good. 3 2 1 sip. Oke. Sikit rawuh kalau cuma para desa itu pokok samsuri kalian bisa maaf. Lihat sini. Oke. Sikit rawuh. Sip. Para desa pokok monggo sesarangan menuju dan kursi para kami lajeng ingkang Hamanggung Hati samenika ngaturaken badhe ngaturaken palenggahan pakurmatan dumateng para desa kembang busarane menawi kembar agemane sampun mujudaken manunggal cipta rasa dumateng putra-putra kekasih sampun tumakan kuasa lajeng anggone lumaksana para ibu wonten ing ngarsa para bapak wonten ing kupul sakmenika tegesipun para priya suka pangayoman dumateng para wanita para priya suka panjulung dumateng kautamen dumateng para wanita semoga ingkang Hamanggung Hati sakmenika ngaturaken palenggahan pakurmatan dumateng para desa nggih. Bapak juga diantar juga keharmonisan sangat luar biasa. Para rawuh ingkang ganti rumatan, para rawuh kang sadèrèngé kulo badhe mlampahi pamun brayang anyar sadèrèngé mutiara. Mlampahi pamun brayang anyar kaliyan Mas Rizal Utama mbok pilih kula gandheng kesalahan dumateng ibu. Ing dinten menika kula nyuwun pangapunten dumateng ibu. Iya ya. Apa sing dadi kesalahan kawitin dan saiki ibu yo nyepurani yo, Nduk. Monggo yo iso mboten tuwa. Muga-muga apa sing dadi kekarowanmu iso kawujud ya, Nduk. Injih ibu kula pangestu dumateng panjenengan. Iya ya, Nduk. Tak pangestoni ya, Nduk. Sing ati-ati ya, Nduk. Bukti dumateng ingkang. Dumateng ingkang. Kadang kesalahan dumateng Rama. Kula nyuwun pangapunten dumateng Rama. Kula badhe ngaturaken matur nuwun dumateng Rama. Iya, apa sing dadi kesalahan kula? Nggak saya apa sing kurang itu. Kok yang bisa dimengerti mau? Muga-muga apa sing dadi kekarowanmu? Apa sing dadi iso kawujud banyu? Injih Rama, kula nyuwun pangestu dumateng panjenengan. Iya. Ku ya wis nyepurani ya, Nger. Dene tak rasane cewek iki sore awakmu tak gadak-gadak. Cewek iki sore awakmu tak kudak-kudak tapi abot ora abot lilo, ora lilo ya wis diwajine ya, Nger. Wong tuwa iki ya mung sedhu mboten donga muga-muga apa sing dadi kekarepanmu iso kawujud ya, Nger. Iki ibu kula pangestu dumateng. Iya yo, tak pangestoni ya, Nger. Sing ati-ati ya, Nger. Sampai gantos dan bagus dia pakai itu
apabila kula gadhe kesalahan dumateng Bapak kula nyuwun dumateng Bapak sak jroning ati kula badhe ngaturaken matur sembah kula dumateng Bapak. Iya ya. Apa sing dadi kesalahan kawit dengan saiki Bapak wis nyuwurani ya biar dadi wong lanang sing takut, dadi wong lanang sing iso lho bakal keluarga iki yo kamajikan wae nggih. Wong tuwa ki wis cukup terduga. Muga-muga apa sing ganti kekawananmu. Apa sing kowe wae iso kawujud yo ya. Iku kok Bapak kula nyuwun sedaya mboten pancen. Iya yo ya. Tak pangestu yo ya. Sing hati yo ya. Bukti coba ikan ibu bukti coba ikan lomo wis bukir jiwa dan jalan tahun itu kalau dia kan lomo kau bisa kasar banjir lo sacorone sasomo tapi bomo kota suka batakan keris ya belajar dong mantannya harus batakan keris ya loh halo masuk terus virtual memang pasti belajar lagi di kota nah pas ya 3, 2, 1 lihat sini lihat sini Apa? 3, 2, 1 baik sudah kabar ya lihat sini ya 3, 2, 1 oke gak bebas 3, 2, 1 ya 3, 2, 1 gak bebas 3, 2, 1 membesarkan dan memberikan usaha satunya adalah satu Pak ujian ini untuk sebagai kewajiban menikahkan putra putrinya dan salah satunya saat ini adalah putra ujian. Masnya banyak berdiri di sini. yes Baik stop. Oh, oke. Balik kanan semuanya berada. Belum sewu ibu ayah ada di sini. Iya ya. ya 3, 2, 1 Tujuannya ya sekarang melambangkan sebagai sudah selesai kewajiban seorang tua menikahkan anak bungsunya dan akan memberikan bekal. Menurut saya sebelum diberikan bekal, masnya dan banyak mohon restu dulu ke ibunda. Bekalnya bisa ditaruh samping dulu. Ya, putra. Terima kasih kepada ayahanda dan kita cucunya. Semoga cucunya pun supi. Nah, cucunya pun supi diterima. Mungkin barokah. Ya, ini adalah bekal dari orang tua. Diterima dulu. Terus diterima dititipkan ke ibundanya. Siapa salah mawon. Semoga kalau sampun untuk emasnya bisa ketika putra wayah sedaya sami sowan kakurakan sukun bukti. Silakan memuji-muji Bapak Ibu dengan banyak salah dari suara syukur itu. Itu menikah dari putra wayah nyuwun donga pangestu mugi ora kesal mangayoman lan karunia Gusti ingkang welas asih ing paduning bebraya aku. Baik, dikasih bekal. Didokumentasikan dulu, diberikan tapi ditahan dulu. Mungkin mau naik tidak apa-apa mas, dari samping boleh. Sudah. Bagi mungkin agak nyamping dulu ya, nyamping biar kemudian bekalnya bisa didokumentasikan. oke lihat sini ya 3, 2, 1 Luar biasa, inilah presiden kita yang menjadi salah satu pakar ayu ya dalam acara kirap tempatan kali ini. Sangat luar biasa. Dan pada acara inti hari ini, hari yang kita tunggu, yaitu kita menyambut kedatangan kedua
mulai memasuki kepada menuju ke pelaminan. Dan inilah momen-momen yang kita tunggu. Perjalanan kirap paten bagi selesai kita. Mutiara dan Rizali, kami persilakan dan berikan tepuk tangan yang paling meriah. Wow, luar biasa. Mutiara merupakan mutiara putih. Farhatingru merupakan putri dari ayahanda Heru Susianto dan ibunda Dewa Ayu Putu Sumini, dan juga mempelai putra Rizali Hutama merupakan putra dari Bapak Samsuri dan Ibu Sarwati. Kali ini mereka berjalan berdua menuju sebuah pelaminan. Apa yang ditunggu-tunggu dari dua insan yang saling mencintai, berjalan berdua menuju sebuah pelaminan yang awalnya hanyalah sebuah mimpi, tapi kali ini mereka mewujudkan mimpi itu, bisa berjalan berdua menuju sebuah pelaminan. Dan sekali lagi untuk menyemangati acara sangat luar biasa, berikan tepuk tangan yang paling meriah. Baik, ya baik. Saling berhadapan dan saat ini momen yang terindah, di mana menjadikan hari yang sangat bersejarah. Saat ini mempelai berdua akan melaksanakan wedding kiss. Wow, luar biasa. Kita hitung sampai 3. 1, 2, dan 3. Sekali lagi berikan tepuk tangan yang paling meriah. Dua insan yang saling mencintai kali ini, Mutiara dan Rizaldi. Penuh dengan senyum kebahagiaan mereka berjalan berdua menuju sebuah pelaminan. Hal yang diimpikan dari semua insan, bisa berjalan berdua bergandengan tangan menuju sebuah pelaminan. Dan untuk keluarga yang telah memberikan support kepada kami berdua, sehingga acara akad hingga resepsi hari ini berjalan dengan baik. Tidak lupa juga untuk tamu-tamu yang sudah meluangkan waktunya untuk hadir di pagi hari pesta pernikahan saya dengan Mutiara. Terima kasih banyak atas doa yang telah diberikan pada hari bahagia kami ini. Semoga Anda berkenan untuk menikmati rangkaian acara kami hari ini. Hanya ungkapan rasa syukur dan terima kasih yang bisa kami berikan atas kehadiran Anda pada hari bahagia kami. Terima kasih sebanyak-banyaknya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayah dari anak
Thank you. Wartawan luar biasa. Padahal belum selesai loh Bapak acaranya nih. Mas Robin, Mas Roman. Mepet sih. Kilo potong kilo. Kali ini kita ada Keluarga Lamongan. Matur suwun, terima kasih. Matur suwun, terima kasih. Matur suwun, terima kasih. Matur suwun. Matur suwun, terima kasih ya, dulur. Jam. Matur suwun jam ya. Salim. Jam. Matur suwun dal ya. Oke. Lorong. Mas Eril, halo Mas Eril, matur suwun Mas Eril ya. Matur suwun Adita. Mas Arif, matur suwun, terima kasih ya. Salam sukses. Bapak Sutrisno, matur suwun, terima kasih. Waduh, sepatu baru ya. Wes, matur suwun, matur suwun. Balik kamar. Matur suwun Mas Kaji nggih. Matur suwun. Hati-hati. Kalau mau Kak, kadang Matur suwun Pak Ri. Matur suwun Bu Kaji Pak. Matur suwun nggih. Ya, matur suwun Bu. Endi? Matur suwun, terima kasih, dulur. Cari lek gak sembok tetep ki lho. Gak iso nyorong. Repot iki kok gak ngerti.